Bapak Ibu saksikan siang hari ini. Dan hadirin Bapak Ibu semuanya, siang hari ini kedatangan bintang tamu dari Kota Solo ada Mbak Nur Cahyati. Mohon maaf karena baru sekali ini ya Mbak ke Kota Medan ya. Baik, kita tampilkan langsung bersama Mbak Nur Cahyati dari Kota Sragen, Solo, Jawa Tengah. Selamat siang Mbak Nur. Nggih, wilujeng siang. Nur Cahyati ya. Asli dari Kota Sragen. Nggih, Mas, leres. Baru pertama kali mungkin ke sini. Nggih, kembe perdana. Baru ke sini. Nggih. Tak dihadirkan apa niki? Pripun aturaken menapa? Kang Jimbo kelaran swasana sadherepun wonten pamundhut-pamundhut saking para tamu sedayanipun. Sebidah kali wilujeng lenggahan kanthi mardi saha mardikaning wangali. Inggih, wilujeng rawuh Bapak Ibu sedaya. Iya. Wilujeng lenggahan kanthi sekeca nggih. Nderek tepang Bledi Wanu. Nggih. Dalem Nur Cahyati saking Sragen. Saking Sragen. Nggih. Wah, ning Sragenipun pundi, Mbak? Jebule tanggaku akeh banget lho, Mas. Nang kene. Oh, mau metuke. Kandhani kok. Eh, ta nggih, alhamdulillah. Tumiki. Terus ning gabukan, Mbak? Iya. Niki nggih Sragen lho. Sapa? Macah mbahmu kuwi. Kae. Ora tangen atuh banget. Iya Mas menika. Ya, sing sosok sepaga. Nggih, temanten kekali. Kagem Mbak Aisyah Ramadhani sarjana pendidikan. Mas Iwan Frian di Lupis. Ya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Tinggal diparingi putra putri ingkang soleh lan solehah. Amin. Amin. Matur sembah sungguh sangat kagem keluarga kakek saking Pak Londo nggih. Nggih. Silen Ibu Sri Wayu nek kang sampun. Pak Londo tok ngono. Mbak jenenge asli malah diorek-orek. Urek ngene iki piye to iki? Iki jane sing jenenge asli malah wong aku sak umur-umur ya ora ngerti jenenge asli iki sapa kok. Ngerti ku mung Pak Londo ngono wae. Nggih. Iki landak sing tanggung jawab pokoke. Diorek-orek. Nek jenenge asli malah ora roh. Jenenge asli Tonilo asli. Tonilo. Ayo Mas iki diaturke napa? Langgam napa Sragenan manut. Derek monggo penaturaken langgam rumiyin. Oh. Oh Sragen. Pak Londo yang Sragen langsung nggih. Sragen. Oh iya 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 iya. Wis manut pokoke. Aku sing rewang-rewang iki luar biasa. Iki Sragen ana Karanganyar rono Sukoharjo ana. Niku perampatan. Ketoke enak iki. Ayo Mas apa? Manut duet apa aku dhewe? Wis ora apa-apa kabeh nyanyike. Kayung yo. Wonten pamundhut Pak Detong nggih. Pak Min. Badhe ngersake napa? Matur suwun nggih. Mengke tak bubuk mereka melih nggih. Mambi bubuk ngendi? Iya, ngene Pak De. Kae, Pak De. Pak Detong nggih. Wah bahaya. Lah ngapa kok bahaya? Kuwi ning kene to. Kita nono nang semacam. Sama ibunya kok. Aku nanya lo aku. Woi ini jatuh. Pernah terakan apa mangga? Kayung Yun Mas. Kayung Yun. Versi ini ngendangnya foto terakhir. Wanda. Sinerengan konsol-konsol gue dilaras kasek kuyung video syuting ke Dekaryo Pak Lewardi segin rawo di jerangane somai. Mama,
Yeah.